iki jan tenan. Apik-apik wong tenan sih. Mlebu ning kono mau. Enek cah loro lanang-lanang nawani cak. Apa ndok ndi? Heeh. Basa-basa ngene dhewe. Lah ngene cak, apa nang ndi? Oh, badhe ten gene Mas Hendra dadi awan. Oh, mbok mriki ngopi-ngopi riyen. Sumeh ya, Cil ya, Mas. Santai, Bro. Aku lan aku mlaku. Mari ngono terus cethok neh. Ibu-ibu, sepuh sampe niki kudunge ngendi wae. Lah ngono pokoke. Ibu-ibu, lho Cak Percil, nggih, Bu. Badhe teng pundi Cak Percil? Badhe acara campur sari. Eh, mbok mriki mak-mak riyen. Nggih, matur nuwun. Masalah sumeh tenang. Iya, terus mari ngono enek ning kono kuwi. Wong wedok sik enom nyusoni anake. Umi anake. Terus mi anake lah kok hampir nih. Hampir nih aku. Lho Cak Percil badhe teng pundi? Badhe acara campur sari, Mbak. Lah mbok mriki mimik-mimik riyen. Terus awakmu jawab apa? Aku terus jawab, anu Mbak aku sekelempoken aku takon. Kuwi mau tak entekne.